Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae tunggoro. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung bolen. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celelelelele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyane wis top iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jawab. Nah ngono manut aku rada gleleng kok.